Jengkel Sang Bratasena. Menggalih para Pandhawa nggenya nampi peparing saka nata Ngastina Sang Dewati Destarastra. Wujude alas Wanamarta ya Wisamarta kamangka ing kono tetela alas Gung Liwang Liwung jalma mara jalma palastra. Jroning batin rumangsa diwirang-wirangke wauta. Gumergah Sang Bratasena dupi mulat praptane Raden Puntadewa. Nata Kresna nangandika duh Yayi Prabu hayo sungkaweng tias mulat sulai rainira Radyan Werkudara. Yayi Sena pagene tak sawang runtik penggalihmu Yayi. Wiwit mau nyingkur marang pun Kakang. Yayi, yen pancene pun Kakang sing luput lega lila lair batin pun Kakang njaluk sing gedhe pangapuramu Yayi. Wah. Barep kakangku aja diterus-teruske. Kelagianku iki ora ana sambung rapete kelawan sedulurku kabeh para Pandhawa. Kaya ngene iki mung merga banget nggonku gagas. Pandhawa kuwi jare diparingi ganjaran nanging delongen kae wujude alas Wisamarta, alas Gung Liwang Liwung. Jalma mara tekan kene mesti mati. Yen aku entuk ngucap sak temene Pandhawa iki diparingi ganjaran apa arep direh patine. Kakang Mas nyuwun pangapunten, napa Kakang Mas badhe miwiti dederan pasulayan? Wah, Permadi. Ora watak aku miwiti dederan pasulayan. Nanging yen alas Wisamarta iki dianggep Pandhawa nampa ganjaran, aku luwung ora gelem babat alas, wis tak jarke wae. Yayi-yayi, pun Kakang wis ngawruhi watak wantune si adik ya aja diowahi mengko mundhak dudu Bratasena. Mula Yayi, ayo enggal-enggal diwiwiti anggenya babat alas Wisamarta iki Yayi. Nanging sadurunge ayo tak kanthi nyuwun pangestu marang Kanjeng Ibu ya tak derekke dawuhmu. Mangkono hambek satriya mung katri ingkang kaesti ingkang sinebut Tridharma sayekti melu ndarbeni tansah katut anggon deli gumulat salira sanggup. Prastawa dawuh pangandikane Raden Puntadewa. Para Pandhawa miwiti anggenya babat alas Wisamarta. Padha cancut taliwonda golong gilik gugur gunung bareng makarya. Aku njaluk pangestumu bakal miwiti babat alas Wisamarta iki. Iya ngger anakku Bratasena, pangestune ibu sak gunung ya ngger, marang sira Pandhawa kabeh ya ngger. Wah ibu, ya mung welinge ibumu ya ngger. Nadyan kaya ngapa penandange Pandhawa ngger, cilik aja nganti kowe nakokne gedhe nganti njaluk kadonyan Ngastina ya ngger. Wah ibuku, tak estokke dawuhmu. Panyuwun ibuku marang Gusti Rina wengi ngger, Pandhawa bakal pinaringan kamulyan lahir lan batine donya lan ngakhirate. Wah ibuku. Jegegrek pindha tugu Sinukarta Sang Bratasena. Denira arsa badhe babat alas Wanamarta ya alas Wisamarta. Giya matekaji ungkal bener blabak pengantolan miang bayu braja sakala imangke. Kewan-kewan isining wana samya keplayu malang tunjang bubar sarsaran. Kayu kekayon padas gempal wit-witan padha ambruk rompal kaprabal kapraoso. Tari sing ngendang. Panggonane tak obrak-abrik. Wah. Aja ninggal aku trimo gonceng. Wiwit putus janjine bebarengan. Mbok aja ngece, aja ngece. Lamun ngece, Kang mrene Kang. Aja ninggal aku trimo bonceng. Wiwit budal janjine bebarengan. Bareng-bareng lambe abang kok kapiran. Praliyane mbok aja ngece, mbok aja ngece. Lamun ngece, lamun ngece kecelek tembe mburine. Mbok aja ngece, mbok aja ngece. Lamun ngece, lamun ngece kecelek tembe mburine. Wah, enak tenan ya, Truk. Enak tenan wong digarap sing temenan ya mesti enak to. Lah yo ngene iki lek aku kudu B C G C. Arep ndelok lambene Mbak Tari Pak plerat plerat ini. Wong saiki kok lambe kok iso ngiwo nengen wong pancen setelane kaya ngono kuwi kok. Cak Pedi. Sampeyan ten pundi Cak Pedi? Ningali sinden sampean ini kan manggene teng ngriku. Lah nggih. Biasanya ketengah teng sampean. Nggih. Piyambake pindah teng mriku soalnya wedi diuncali gelondongan kayu, gelondongan Lah ngono. iya. Kuwi mau jan gelondongane tekan ngendi-ngendi nganti. Lah, nggih. Murat-marit kabeh. Nek perkara sing ngendang kauncalan gak apa-apa, nek sing ayu-ayu niku lho men. Lah, iya. Mas Bagong, Dalem pripun? Bratasena niku mbabat alas niku kan kangge membangun satu negara nggih. Betul, betul. Nah, niki saniki lak mboten. Lah pripun? Nah, tiyang babat alas niku kayu-kayu gelondongan ditebangi, didol. Wah, lah nggih. Lah, Lah niku, ilegal nggih, nggih. ilegal logging niku jenenge. Ilegal logging niku Cak Pedi. Wah, niku nggih. melanggar hukum niku. Betul. Nggih. Kok mboten saged tiru Bratasena nggih? Lah wong Heeh, wong membangun dasare demi mawon nggih kepentingan ben. negara. Nggih kok pripun to? Lah nggih. Lah niki malah sakniki niku peran orang tua niku nggih kudu bijak. Wah, Nggih, saestu. Saestu nek ngadapi kemajuan modern niki nek Piyai sepuh atau orang tua tidak bisa mengikuti perkembangan zaman, ketinggalan Cak Pendi. Saes sa Nggih. sa saes lho tu. Sa Nah. oh, lha- Saes lho tu. saes lho tu. Saes tu lho. Ngoten lho. Aku leren loading sik truk mau saes ya tu. Kuwi tunggale ya genah noti. Mas Petro, Dalem. kalau mau ngajeng kula sampun kali Mbak Tari ngaturaken bahwa Nggih. benjing kita nggak selikur April. Oh, ya. Ini kan peringatan hari lahir Ibu kita Kartini. Ya. Pewayangan kan wonten Mas Petro nggih. Nggih. Sri Kandi misalnya. Nggih, Terus pundi betul. kepahlawan Sri Kandi Mas Petro. Nah, Sri Kandi itu salah satu bentuk dari perjuangan seorang Nah, wanita. Nggih, betul. ora-ora gelem kalah karo karo Kaum sing priya, kakung. nggih. Nggih, Nadian Putri nanging duwe kasaktian, Nah, duwe iya. kepribadian, Ya. duwe keilmuan sing Ngaten. mumpuni Sri Kandi. Berjuang demi nusa dan bangsa nggih. Berani berkorban demi nusa dan Nah, bangsa. nggih, sami kali Raden Ajeng Kartini. Leres, leres. Terus niku. Nah ini kan kalian yang tari kok. Nggih. Ning tari. Dalam Anakmu wingi ugal-ugalan koyo ngono kok jarno ae. apa toh? Lho Oh, iya apa sih? Eh. Anakmu lu gawe gengkong-gengkong iku. eh alah. Ya apa Loh, lho? iku kreatif, Cak. Kreatif. Eh, sepeda, sepeda wutuh sing biasanya polosan ya, Cak. Heeh. Tak kandhani. Iya. Hmm. Aku iki ya termasuk bangga sebagai orang tua iki yo. Anakku iki lho sepeda wutuh, Oh. mari ngono dirubah-rubah, Diprotoli, diprotoli. siji-siji. Iku kan anak kreatif. Yo, meru diganti brong. Knalpot Dadi suarane, dibolongi. Bangga ya? Wah, bangga lah terus mari ngono lek sepedaan saiki iso banter. Cek, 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 cek. Wah, iku Ngono, Cak. jenenge mak koplak iku jenenge. Kersane Mas Fitro ning Nggih. tari cek nyanyi kasmaran Nggih, nggih. sesuai request penonton. Tepuk tangan penonton ning tari. Monggo Rahmadani. Ayo jalan gumelar dados. Yen ora crita kok tambah nelongso. Oh saya suwe kok ngene rasane. Seteno teno ngatoni wae. Yen ora sambat wis ra kuat arep jaluk tulung bingung leku nembung tekan sokapan bisa mendem iki kasmaran kenyokan kepati-pati. Tindak tanduke kalem rati gawe larang eseme gregetake ya ben mung ngimpi ora apa-apa yen ati iki bisa dadi lega dheweke teko lan kondo yen tresno piye-piye aku pasrah lan lilo. Yen arep crita karo sapa yen ora crita kok tambah nelongso. Oh saya suwe kok ngene rasane setino tino mung ngatoni wae yen ora sambat wis ra kuat. Tanduke kalem rati gawe larang eseme gregetake ya ben mung ngimpi ora apa-apa yen ati iki bisa dadi lega dheweke teko lan tandha yen tresno piye-piye aku pasrah lan lila piye-piye aku pasrah lan lila. Wiwit mau tak delok metuluh ana mripatmu. Wajahmu besekut, beh jan kaya kathok dibuteli. Lambemu kala bendana. Ana apa sih Kakang Mbok? Mangerti ya kala bendana. Sak temene aku iki nembe wae didukani dening Kakang Mas Arimba. Lah ono apa kok diseneni? Merga aku duwe pamundutan bakal suwita marang satriya Pandhawa kang kekasih Raden Bratasena. Ya mesti wae diseneni. Lha sampeyan ku gane-gane kok mosok jatuh cita karo Raden Pasobrata-brot. Abak timbang golek Raden Brata sik kene. Buta-buta pregodan iku pakai biatek-biatek tak apa iki yo Kakang Mbok. Kae lho. Sing bedhok kae buta pregodan iku gantenge ora umum. Kae lek mangan 3 piring langsung sak emplokan. Butane sing sitok rada tuwek kae sing ngethuk kae masya tuwek weh ngangeni kae. Aku ora sudi ya kalau bendana aja gawe-gawe kowe. Oh sampean Jawa iki kok mbok wis. Aja nuruti bratamu sing ora-ora iki lho Kakang Mbok. Kang Raden Bratasena kuwi wis ngrasuk ana ing jejantungku ya kala bendana. Mula mangerti ya. Katresnanku marang Raden Bratasena iku ora bisa diganti marang priya liyane. Nadyan nganti tekan pucuking jagat aku bakal ngupadi ana ngendi papan dununge Raden Bratasena. Ong palugon lakuning lekas lukita luniting kidung. Kala bendana. Piye Kakang Mbok? Brantaku iki wis ora bisa tak trenggalani maneh. Nadyan digondelana mberot. Dialengono aku mluncat kala bendana. Lah dalah Kakang Mbok. Ya jane kabeh. Ya dalah. Lho cek sampean lu kok aku kowe sing gawekno kowe sing gakno pangan kuwi sapa lho Kakang Mbok. Aja mligan. Kala bendana. Kowe wis ora wayahe. Gumantung marang Mbak Ayumu kowe kudu iso ngapa-ngapa dhewe wis wayahe kowe mancik dewasa. Lah dalah piye iki kok. Kala bendana. Wis dadi sumpah prasetyaku. Yen aku ora dadi garwane Raden Bratasena luwung tak entengake patiku kala bendana. Bayumu pamit kala bendana. Welah dalah. Waduh yo, Kakang Mbok minggat. Eka bumi dwi sawah tri gunung catur samudra panca taru sat panggonan Sabta Pandita Asta Tawang Nawa Dewa ing. Ya Mas paring Wah, wis tekan kene. Wah, jan loweko. Bagian pira iki mau aku nganti lali iki cak pendi. Mbah.